Nyapa kok susah men ki? Nek sekirane ra ikhlas mbok ora usah jatah ritek. Layak wis tangi dhisik. Oke. Kita tadi sama belum? Tas jaran aku. Iya, tas adus. Iya, mambengi wis kuat ping pindho ngono katanya. Buat ping pindho lek saja ndak ikhlas anggur ndak usah lho. Piye lho maksudmu? Ndak piye-piye. Lho kok iso ndak piye-piye? Sampean ki lho nyapa, kok dengaran ngengkleng. Biasane bangkong kok terus meruput wis tangi. Walah. Ngelamun. Indaramu aku ndak ikhlas. Wayah ning mahlor ngene iki ta. Ya saja ora ikhlas dia langsung entuk kono ya ora apa-apa. Karone dinteni karo Lulu. Ku lek kesuwen ning kene ndak penak aku. Ora, aku susah mergo kabul. Nyapa kok kabul kok susahi? Kok kaya kerabatmu ae. Yo ora. Kapan gaya awakmu kon nulungi kabul ketemu bulurah kae. Jawane kon hidupe bulurah kabul ki minder. Lah tapi masa tak tenerono. Kabul ki ditolak. Terus akhirnya susah. Mesakne aku ki ngono lho. Kabul Iya. ditolak bu guru. Kok bu guru? Bulurah. Iya, bu guru lah bojoku. Seru lho. Bulurah. Layakno. Layak piye? Kabul ki ngengkleng lho. Meh arep bunuh diri barang. Jane lu kapan le murah aja gawe-gawe awakmu. Kok iso aku ki kapan lho ku? Gawe-gawe. Wong seksine lho aku, Mbah Sentot, Lulu, Mirin, Unyil. Awake kabeh ki lho sing ndang Mbah Sentot. Jawane beda sida bunuh diri. Wong arep kendhat barang kok. Tenang to. Ya, tapi aku ki arep muni ning kabul ki bingung. Mergane apa? Sejarahku mbiyen nalarku sing kaya ngono kae, kok sakno tak omongi ngono, ndak percaya ndarani aku sing mangan dhisik apa piye apa sing ndak mulai. Ini nyatane ngono kuwi ngono lho. Bingung aku ki. Mergane arep muni piye kowe jelas ndak percaya lho kabul karo aku. Oke-oke ya ngono. Mergane iki ya kulinane kan sampean ngono kuwi. Lah ya wis tak omongi tak akoni golek jaman biyen to, Blo. Tenan tetapi jaman biyen. Iya. Terus piye solusine? Makane kuwi bingung jane aku ngene iki kon piye jane. Engko aku arep omong. Lah aku ning omong ning bulurah wani aku. Ngomongne kabul ki seneng dek tapi yo dek iki terus terang. Lah sing cilaka neh. Ya jane yo urung ngomong ning aku ngono ki bulurah ki. Seneng aku lho, Bro. Jenenge lho. Mirin ya ini kok yo urung tangi lho. Kok kepenak men le turu. Kancane sampe kesel. Ngambet gawe. Pirunge ora enak ngomong. Lek ra digugah repot to kengko. Ren. Pada po enak men. Kene nyambut gawe dhek turu ae. Ren. Tani. Tani to Ren. Bahkan nama bicara lagi ya. Wayahe nyambut gawe. Aja mek turu wae. Pak, anjing. Mau pengertian sidik tuh kalau ngajane gini, Pak.
Awakmu wis ora pengertian, kancane nyambut gawe piye iki ya Allah. Dilokan to dadi tangi wis padang kaya ngono kae lho. Iya dilakon wis padang rasa banget to. Untuk aku ya gede iki lho. Kowe iki ora to Ren. Aduh, kayak piye to iki. Aku lek ngomong wis ket mango. Ya sepurane ya Ren, aku ora ngerti lho. Sepurane pria telat to wis kadung loro kabeh mok ret-ret teko kene. Lah ora omong kat mang ngono lek lara. Ini ra omong aku kadang-kadang kita awak mungil. Wis ngene Ren. Lek awakmu lara untu, aku ndede, enten ana kene. Aduh. Enten loro untu iki wis ra nek wong ngerti ini lorone setengah mati. Piye? Lurah ngomong jere ndak perhatian ndak peka ngono tapi sing jelas krasa kuwi ngono kuwi makane lek aku curhat ning awakmu kan awakmu wis ngerti to. Lek aku curhat ning Lulu mesti nesoni. Tapi paling tidak aku jujur lho karo awakmu lho. Iya. Maka aku ki yo ora ndak ngimbangi ki ndak wis tak omong aku bojoku loro ngono lho. Kok dengaren? Lek piye? Yo wong ki lek mbiyen salah di kesalahan ki ya belajar dari kesalahan yang lalu. Nyatane awakmu ya tak critani. Nah ya sadari mbok ket mbiyen. Lah terus piye nggono? Kuwi engko akhire. Aku tak omong ngono kabeh ya percaya sing jelas. Mesti Pak Lo mesti lan wong-wong digasak dhisik lek kancane ndak diumani ngono, wis mesti. Yo biasane kan nyatu yo ngono, yo maklumono lho. Wong ki lek jeneng wis kecoret sampe besok ya ngelar musiki. Minggu napa maroh lulukno yo mbumbuan lho. Nah ya makane kuwi aku curhat ning awakmu kan wis ngerti to. Yo penting sampean ora nampa pra yo wis barang ki lek antarane siji lan siji lek siji ndak gelem sijine gelem ya ora kuat dadi. Tapi lek siji lan sijine padha geleme ya dadi. Karek sampean piye aku ngono? Wis to rasane iki masalah kabul iki anu lho ngene. Ki kan Darsi kan di pek anak sentot to. Dasar mantanmu kae to. Iya, aku njaluk tulung Darsi lho. Omong ngono, Bro. Kok iso aku ngomongi Darsi? Wong kowe ro dhewe, aku ki lek karo Darsi cetukan awang-awangen kelingan biyen. Oh iya, kelingan biyen ora apa-apa. Ya selama aku pamit, tak omong Darsi ae, tak njaluk tulung tak kon ngibur kabul mbuh piye carane ngono lho. Iso-iso. Golek kabul lho ya. Iya, pokok turne ayo. Gah males. Aku lek pengen nakal ngono ki wis waleh lho, makane ngene iki tak critakne ning awakmu. Iya. Ora. Lah aku nu ndak apa-apa, lulu ka lho. Iya, aku lek ngene iki wis umur ngene iki wis bengi pindho niku wis ora kuat nyapa-nyapa lho aku. Ya wis ana. Hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bakno bojone lulu karo bojone cempluk sadar tenan. Tobat bisa dosa tuwek. Sik to. Tapi bulu Rahifa kate iso lho demeni. Bardolo. Wong prejingane lho ya kaya ngono kae. Apane sing istimewa? Lah tapi wong guru lho ya kesengsem. Ya ndak kena semono lho ya. Dunia. Tangke enek solusi dek karo Mas Bion. Rin. Kok malah nangis toh? Aku ki loro untu lho Nyil. Lek kok pokoke ngono Anwar bukan kendhat kok piye. Lah iya, kowe iki lara untu iki lho solusine. Wegah. Iku sik pengen urip Nyil. Cerewel kablah.
Tahan sih. Tahan ya. Tahan nih. Ren, piye? Iya Pak Nenek. Untungnya cepat borong. Weh, berarti kedawan no, Ren. Ora. Gil. Piye to, Ren? Woi balik wae. Gua andal ki mau. Bek, iso kon buat nyapa to urung wis ngono lho. Ayo golek obat ae wis ra betah aku malan. Aduh. Ren, saiki iki aja obat. Kuwi lho, kaya wong tuwek mbiyen ki lek gawe kinian ki tradisional iki ki. Ora sonalan, ra tradisionalan. Ra betah aku. Gek ben opo lho ya. Ngene lho Ren, engko lek untumu ki wis cepot, kan ndak loro untu. Terus kapan cepote? Mungkat mau ora cepot-cepot lak loro kabeh kok. Mulane tak ature gawe iki kan kedawan Ren. Ora usah atur-aturan golek obat ngono lek gelem ki. Wis. Ora usah obat-obatan Ren. Kok anu neh, Wis lega. kok tak sing penak lek diomongi iki tradisional. Iki tradisine nenek moyang biyen. Iya. Gumko sentot ora ning mburi. Kok kadung tak celuk sanono. Sentot. Stantanane. Aslo. Apa ning kene iki? Neng di sentot. Wonge kemang kayake ning alas to, Mas. Kaget aku. Neng jero tak kira sentot tak celuki wedi. Nah, wae ya kok inceng titik to, Mas. Allah kok nginceng. Biyen wis tau roh ae dadak. Ayo, san beti to. Yo ora masalahe ngene. Saiki kan wis leren. Biyen nakal saiki wis leren aku. Jadi sampean biyen ora sah ngincang-nginceng kok. Sampean biyen ora nggih klambi. Seru kok. Lah iya wis seru. Ngene aku arep njaluk tulung awakmu. Apa? Piye yo? Tak bisik ya. Paham toh? Oh, Mas. Mesakne aku. Terus piye? Yo piye ya? Ini. Iki duit. Iya juga rumangsa matur nuwun wis ora usah mikir aneh-aneh. Walah, Mas. Carane ngene engko tak didoi. Piye? Ya. Oh iya, oke. Wis pokoke aku njaluk tulung nang awakmu sapa ndak ora awakmu aku mesakne soalé. Iya toh? Iki mek ngono tok sampean reneng. Iya, wis to sing penting kok acarane wis beres. Lancar ngono lho. Ya. Lancar sing piye kowe? Yo lancar mesti lek ku njaluk tulung kuwi ngono lho. Oh, kira lancar sing Oh, iya sik kelingan aku. Kayak piye lho Mas, ndak kelingan. Tapi tak jaluk.
wis ora usah apa jenenge ngeling-ngeling sing barang sing ngono kuwi. Ngono ta. Ya kecuali lek awakmu ki dadi bojoku sing sah ngono ora masalah. Biyen yo biyen saiki ya ta. Iya, paham Mas. Gemben roti-roti ngono. Paham artine? Iya, paham. Lek sing biyen yo biyen saiki. Iya, Mas. Engko malah kok parani terus kok jarine ngono kan engko wis mesti engko kan cetuk ayah angkatmu kan ngerti sejarah omah iki ora? Rodok bingung aku majane iki. Iki mbiyen sing nuku aku, seriku tak wehne Mbak Yumu kae terus akhire wis nginen ngono ae penting ora ngerti sapa-sapa ngono lho ya. Ya wis Mas, ya. Ya wis sakno. Apa nang ndi sampean? Ya aku tak mulai wong aku pamit kurang rene kok. Walah, ndak mampir suka. Ndak ridak kapan-kapan wis njaluk belum muga-muga kasil ya. Ya wis sakno. Heeh. Walah, rene mang mek ngwaki kita lho. Tak kira lek nyapa. Tiwas pikiranku wis rena-rena. Loh, Bu Lurah. Nyapa neh hon? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo pinara. Oh iya. Saman ki lho wis ayu, sregep, Bu Guru pisan. Alah wong sampean iya ngoten lho, Bu. Wis ayu, Bu Lurah pisan. Wis padha ae, ayu sampean. Iki monggo pinara. Kok njanur gunung mrene sampean Bu? Enek penting apa? Anu iki mengke aku arep enek penting karo Bardolo lho. Ning ndi to Bardolo? Biyu, kek Bardolo ki wonge ndak ning omah lho Bu. Iki mung wayahe ning Mahlor. Iya, kek penting banget lho. Pentingnya apa lho Bu? Tak kon dandani pipaku jedenge lho, rusak kek bodyguardku pulang kampung kok. Rusake piye lho, Bu? Yo, rusak ngono aku enggak ngerti kan saya rusak iki bagian apa cuma iki banyune iki lho. Oh, bocor ngono ta? Bocor. Walah. Piye ya? Apa tak celukne unyil karo miren ae ya? Masalah iki nganu, arepe ngomongne tentang kabel barang ya an. Kabel? Lah jarine Bardolo wis mari ta Bu masalah sing karo kabul kae. Ya wis, tapi ki sik rada enek salah paham titik ngono lho. Ya wis nek nubung kok lek wonge masuk tak omongane tak kon ngene sampean. Apa sik suwe to suwe? Ya lek kuwi aku ndak ero Bu. Soale ya piye ya biasane kan wonge kerep ning kene nulungmu pas wayahe mayu cempluk. Aku ya ora penak engko dikira yu cempluk. Tak kon mulai hae ngono. Oh, alah ngono ya gantian ngono to, Bu? Iya lho, Bu. Gantian. Ngene pirang dina ning Malar karo Nemah Kidul ngene. Ya. Kadang lek 3 dina ning kono, 3 dina ning kene ngono lho, Bu. Lah terus sing sedina? Ya lek sing kerep-kerep sing sedina iki ya bareng wong 3. Oh, untung ya berdua lagi. Ya pada-pada lho Bu. Jenenge rumah tangga ya pada-pada beruntunge. Ya sarehno duwe bojo loro ya dibagi wektune piye ambek adil ngono. Makane ngene iki lek wong pas ning kono aku ya ndak wani ganggu. Sungkan arep cempluk. Bu. Amit yo Bu ya. Ngene biyen sampean kok belum diwahi berdole piye lho ceritane? Ada ceritanya dua lho Bu. Yo singkat lho ceritanya piye? Mau nih yo langsung demen ngono.
Ya ora lah, boleh langsung demen. No, biar aku berdua lagi malah musuhan loh. Alah. Sampai aku ditukari yu cempluk. Tapi sarehno berdua lagi mbandino dipet parane ya rene iki. Ya malah aku suwe-suwe ya demen lah, Bu. Wah, lah terus kok terus oleh karo yu cempluk ya piye? Ya biar masalahnya dawa sampai ya wis lah aku mundur ae ngono lho, wis arene ya bojone uang ya ora penak lah Bu, dicap pelakor lah ngono. Tapi ya mbuh ya moro-moro ya cempluk ki mulai berdolo wayuh ngono. Oh, alah. Malah biyen lho aku arep berdolo sing rabekne yu cempluk. Loh, mosok to? Iya, Mbok tuwek Bu. sing rabekne. Domongi ya yu cempluk sing rabekne. Alah, berarti sampeyan nek berdolo rapine ngono sampeyan ono sing rabekne. Yang lain Bu aku lek kuwi. Pokoknya nek sampai berdolo iki wani rabine tak entok manuke. Bayu engko lek entek piye? Ya ben nanti manuk. Ya wis lek ngono ya aku tak pamit dhisik ya. Kayaknya apa kok terus kesusu Bu? Iya, soalnya nek urusan pentingku lek berdolo wis balik omong ngono ya lek tak jaluki tulung ya. Oke Bu, gampang. Aku tak pamit sih, Bu. Nggih, hati-hati lho Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bayu berarti berdolo ki lek arepe duwe bojo telu ya wabot ya. Nyapa lho Bu, lah kok susu men bar aku muni ketok manuke. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Mbak. Awakmu ta, Nduk? Nggih. Kok dengaran ana ngapa ta, Nduk? Nek penting, Mbak, kambek kabul. Namanya ya wong ayu. Oh, nggih. Kini Nduk wong ayu kuning maneh. Kini Nduk kene ya. Nggih. Jadi kabel ki nang ndi to, Mbak? Kabel ki ning ngisor kono lho, Nduk, ning saromah. Pirang-pirang dino kita sawang. Susah. Ketok ngengkleng ngono lho. Oh alah, jan aku ki wis paham lho Mbok lek kabul ngono ki. Makane tujuanku rene ki mangarepe nggawa kabul seneng-seneng ngono lho Mbak. Ngono ta, Nduk. Ya alhamdulillah ta dene lek kok hibur mbok menawa lek anakku lanang sing bagus dhewe iki. Ceria neh kaya mbiyen ngono lho, mbok ya susah lho, Nduk. Kayak nyapa ngono ditakoni ya mek meneng ae kok. Yo ngalah. Ki aduh to Mbok nggone. Ndak kono ku lho, Nduk. Ngesar omah kuwi lho, Nduk. Kengko lek ndak tak gere atau tak dulang ngono ndak gelem mangan kok. Ya wis lek no Mbok, tak paranane ya. Heeh, Nduk. Terus dalane kono kuwi. Ero Mbok, wong dalan jujuk ka lho. Lek aku tak pamit. Hati-hati ya, Nduk. Iya. Matur suwun. Ya Mbak. Walah bola awakmu kok ngreponi wong akeh. Muga-muga ae ndang oleh solusine.
to, kabel nduwupis ning kono kae. Wala bul. Anak-anak Bul. Loh, Bu Lurah. Bu Lurah kaya nu serene. Gundul mau Ibu Lurah. Jale aku wasno. Oh iya Darse. Nyapa lo gini kayak ndungu kemarin rene iki. Setuno ngengklengnya jenemen-nemen to Bul. Aku yang goleki kowe to. Nyapa golek aku apa aku ndek utang? Yo ora duwe utang lho Bul, ora oleh to. Ya oleh lho. Kok ndengaren lho. Yo lek aku goleki awakmu ki berarti aku ki enek penting ngono lho Bul. Jane nek penting apa lho sih? Wis to Bul, manut to. Ayo apa penting ki? Nek ndi ki? Nopo yo cok, gandeng tangan ya sih. Aku ngene malah kelingan Bu Lurah lho. Walah wis to, nggepen aku ki Bu Lurah lho. Ngono ya. Heeh, wis to manut to. Kok kaya suarane motor bojoku? Lho tenan. Jenenge kok demenek bojone jantungan ngono. Ora kok gampang mencan sih. Ya dulu. Lihat terus ngono mulai kok palsu. Ndak benar. Ya ora, kita bahagia ngono lho lek tas kok malor ngono. Aku kan biyen wis berusaha adil. Karo sampean yo bahagia, karo jemplok yo bahagia. Iya, aku ya baru bahagia lho lek adil sampean. Nyapa ya guyu. Ya ora nyapa apa lho, ngono ora bahagia bojone mulai. Memang gitu lho piye kerjaan ora? Ya, tisian Alah. Tak kira rek geret mau ngarep bablas nyebul. Yo, kok tadi lu kasune isi lungguh kono. Iya. Anu ngopi kau urung? Yo urung sangka mangan sarapan wis rene. Lho, wis tak sampe kopi ya. Heeh. Kaya ngono kuwi lek bahagia. Ngono kuwi enek jalaran jeneng wong lanang. Kaya kuat. Jenenge anak wedok si tok ngono ae peh anak angkatnya jenenge nyambut gawe ora gelem ewang-ewang. Ki nyanji lho ki mung ditinggal ning sawah dilut ngono kaya wis ucul lho. Peh rambute abang ae. Nah nyambut gawe dhewe ngene iki. Ini wong tua nyambut gawe boyoke lho ning gampang gak kuat. Kita sih awakmu kon ndi lho karo kena enggrek iki. Nek enggrek piye to Mbah iki ngono ya menungso lho. Wis roh lah menungso. Kong ndi? Bulan, Pak. Kok ngendi kok dolane? Komahe ku lho. Wah,
Iki marani cara keton iki. Lah piye? Nek keperluan kok. Wah, dan udah demen lo gue diparani. Yo ora tek jan wae. Allah. Aimu. Lah nek piye terjadi wong tuwek iki? Ora kono sampean yo. Ora lho, kalau dingi awakmu arep endak ning ngarepan kono nyapu lah juta. Cak karepku. Ki dingi iki dadak arep bunuh diri ngono, kendak ning ngarepan kono lho, siapa sawang blonjo. Oh, lagi nyapo ngono lho. Susah jawane, gue ora paham. Malah lucu. Tak tambul. Ade gampang ngesil tawamu ku lho bagus dhewe sak kelurahan iki. Yo ngono to. Diguyoni ngono, awakmu ki lek ora iso guyu lek karo aku. Iki mungkin rada di semringane ngono gini lho. Padahal bangga wis muentor, wis walak neson pisan. Sineson iki sapa? Lah piye? Wis ndak cocok nek ngono iki. Sik to, Pak, aja mek nesu wae. Ndak. Abul ki mang tak jak rene iki ora arep kok semeni ae lho. Ndak betah aku lek karo wong iki, tak omongi. Aku iki kan biyen mesti nesu ngono lho. Endi wonge mong? Kae nang kene iki lho. Nek yo ngono ku lho mbare. Mesti lho. Kok sing rodok dinasti iki wong tuwek iki. Terus nyapa kok carine jawane? Ngene lho, Pak, Jawa ki arep enek petik titik, nek masuk yo ning kene lek ngomong. Oh, angus saiki gene kopi iki, lek kok carine penting to. Gene kopi. Ya. Awake kae lho karo leren karo munggahne pasir go mlebu. Yo mong lho, Mbah. Anu lebur karo leren penekno kambil 10 wit no. Ya cek eling awakmu ki. Kok mek ngono. Saya ada gene kopi Saya iki. bul. Pangon. Dik, Aja muleh lho. Dak dek masamu. le piye? Biasane ngono lho. Ora relek mulih. Gundal ganduli koyo bojone. Cuma tak sekrop engko. Lho ngono kuwi lek ya urusan dhewe lho tak mulih aku. Alah kok mesti lek gampang mutung lho. Itu kaya bojone meh. Tak awakmu panggarono ae diganduli rene ora gelem ae. Nyati yo ndak penak rono ketok yo. Penak pas iki. Ayo lho nyekrop kene, diunggahne rene ngono lho. Ngene jereke kok lek. Nyok mau nyok. Mbuduk rono klo nyok. Iya Trat. Wis sampeyan. Pak. Kok ndak kuat. Lah enek tok sentok ndak kuat. Nengah kene lho. Wis mek mung anu tetet. Nanti apa campur? Yo ngene to. Ngono ku lho. Ngono direk kok numpak. Kebeken lho mapo iki numpak. Mang dikongkon piye to jane pikun apa piye iki? Masa aku yang ngongkon. Ndak kuat opo. Ayo. Yo. Are ro geringkeh mbok rasa nyambut gawe gini yo lho. Turu ene omah gini yo lho. Aja nesu kabeh. Kok dadak numpak barang. Bah. Kabul. Apa Trat? Iki rogo tuwek lho, Bul. Tuwek ora tekenan. Buka aku. Klambiku anyar suwek, Bul. Lah didik kok. Gelem kaya ngene tumpaki. Ora tak wae kopi lho. Sing gawe apa sampean? Ya Dik, tapi sing gawe anakku. Kayak ngono, lek saya mau tahu. Anak piye lho? Anak angkat ngono gini. Oh iya ngono to genahi. Numpak neh. Aku walik yang kalen ngono nggo. Wasil aku. Yo lek no. Yo. Yo. Kapanmu rene sama ngicuplok potong. Yo wis yo pamit. Lu tak kira lek ra pamit ngono. Enak to ora pamit iki. Barang genah iki. Barang apik mesti pamit.
Mambengi karo Mbak Wek pating pira, Mas? Ya pindho ya. Lah nyapa kok mek ping pindho? Gini biasanya nang kene ping 4 bareng to. Ya siji lho, lek tuwek karo nom ki ya wis panggah siji. Tuwek sampeyan lah Iya lek. Iya lali aku. Bulurah mrene lho. Kalem lho. Ndak lho nyapone lho wong rene. Nyapon neh, ngono kena lo ndak usah ngegas, kok iso ngegas to krungu bulurah rene. Lah ya repote mesti nyapone rene wong. Gurek sampean. Beh. Kok iso bebeh, kowe iki sing golek bulurah lho. Bene lho bulurah aku ki tak pengin tenang ora ngrepoti ngono ya kena lho. Itu yo wong dhewe lho. Jereke bodyguard-e emang pulang kampung. Bah pulang kampung bah ora ben. Ya jebene lho, wong emang rene njaluk tulung. Ya, Bang. Jereke pipone jeding kamar mandi. Ya, Bang. Bocor. Kayak sembenakne. Sing kon sampe kon benakne. Sakjane wis tak tawani tak celone unyil lalo miring lho. Tapi ra gelem jenenge arep bahas masalah kabul. Tapi jarine sampean kan masalah kabul wis selesai. Ya kuwi lho sing ndak ngerteni iki mesti piye kok iso dadak panggah kabul di masalah aku ya ora paham. Lho sampean ora paham apa nek aku? Iya. Bene ben diatasi dhewe. Sing bocor kuwi lho ndak iso ngatasi dhewe. Apa diburone wong kono lurah apa ya golekne wong gede duit to. Iya jane ya. Tapi mesakne lho wis njaluk tulung rene kok prei ndak penak. Kok dikira sampe wegah. Ya santen gak ngono. Wegah ngono ndak sampe melalang. Mungkin ya wegah. Tapi si masalah kabul iki kok sakne lho ora ndang wis-wis. Sementing saiki adus. Mari kuwi mangan. Bermangan tak rono ditak, sementing adus mangan, wis wae mangan. Iya no. Wis. Ngenteni aku. Iya. Oh, ngono ya. Oh. Ya. Oh. Oh. Adus ya. Wis tak aku nelpon. Pas. Kok ngene barang, Mbak? Apa sing iso ngono ki tahnom to? Aku ya pinter masamu. Ki bengkel apa nakane dhewe ngono genahe lho. Bisa bengkel aku ndak iso. Tuku iso duwe duit malah. Ndeh, jaluk. Mbok ngono. Jenengmu lungguh ngendi to, Mbak? Sik to. Lah aku prek ngenteni awakmu lungguh wong tamune awakmu. Lho, tuan rumah iki lungguh dhisik ngono lagi tamune. Walah ngono to enten-tenan kok ngono. Lungguh Wis suwi ya sampeanmu. Iki omahku ning kene kawit kapan karo aku. Iya lali lho. Ntekoke aku kok. Teko oleh no tak sauri. Awak-awak. Cek. Njiluk kopine kamu harus sawi men. Nah aku ora gawe kok ben tak karepe sing gawe lho. Nek nyulone tak kruwet nang ngono. Bener ini arep ditukari ya ngene kita aku. Yo ora. Ngene lho botamu. Awakmu gek jek enom. Ya sik rasa. Ya sik bagus. Mendadak arep bunuh diri barang ki nyapol. Nah sudah kuwi kan biyen aku ngono kuwi. Bagus e to. Heeh. Kondak iman-iman. Wis to, Pak. Apa nyambut gawe karo iki apa tau bener aku? Oh. Mengke kopine entek, Pak. Bes purane ya boleh nek iki lho. Lha iki demen aku. Lah alah.
Wis tutup abang to sih. Yo dina ora enak to, Bang. Nggih tombo ngelak lho. Yindak ke kono. Ya dhisik tuan rumah. Masa aku. Lah piye? Yo mong luru Mbah. Lah aku wong tuwek kira pantes wis awakmu tak Lho, tunggoni. masalah ngene lho, Mbah. Wong tuwek iki lek ndak rukuni wong enom, dadine malah kalang kabut, ngono lho. Wong tuwek ki iso ngayomi wong enom, ngono lho. Tapi aku karo minane wis aom bol. Am piye? Wis ndak kuat kok mbiyen mbek aku aom ki. Lah. Aku sak cegukan wis iyo lho bol tak. Titik-titik lho. Nah, Ndak apa-apa ya bapak mbek ki. Iya ndak apa-apa nek tuitik lho. Yo misane iki jawane menghormati lho aku. nah yo ngono to. Dadi wong tuwek iki kena dingge panutan, ngono lho. Aku bar iki aom bol. Ndak aom ya dientekne no. Ndak aku, mau metu aku tan. Ada sewenang men awakmu. Iki wis biasa, Pak. Ya, nah, ngono lho. Enak bol. Medhos saiki. Gratis kok. Nek kuwi dicarine karo anakmu kae kok aku ki. Ya iya aku wis ngerti jane karepe iki. Awakmu ki dadi wong enom ya ora usah mupas ngono kuwi. Masa depan ki sik panjang. Ya panjang Mbah. Tapi sapa lho sing kuat diuleng perasaan nang jale to. Mangkane kuwi, lek nek ngono kuwi berarti sok sing kene iki luwih apik kanggemu ngono lho bol tak omongi. Ya ora mesti, Mbah. Ayo pahit aku aom. Nah, om nah. Nek ora arep. Ngrungokne ati. Masa udah nek ngono kuwi. Lah iya, nyeni ra kuwi. Aku aku bol. Oke kok mandi rem to. Apa keadaan ndas mumet budrek iki? Ungkulan. Aku tak turun dhisik ya. Mau mantuk bol aku. Aom dhisik. Aku tak terne lho. Ndak nek kene jago ngono sih. Kancane iki ya. Kok iso sikil bareng digandeng iki apa sih? Aom aku. Hati-hati lho. Iya lho Bapak ke. Iya betul. Jereke ora arep. Biasanya yo. Tapi enggak kowe nak nendes lorong ini ya. Yo sepurane lho bol, ora enak kopi yo. Yo tak coba iki wis ora dibumbene lek nang. Selerane ya ngono ane. Wis laran main. Ora lho, sampeyan pentinge nyapo lho jak aku rene iki. Ngene lho bol. Awakmu tak jak rene mangke. Assalamualaikum. Loh, kayak kok kayak suara di Bardolo ya? Bu. Waalaikumsalam. Wah, aku kabar. Oh, Bu. Oh, Bar, aku seadus, Prabuwa. Oh ya wis anu tantani kene ae. Loh, awakmu ki takon rene lho, Bar. Takon benakne pipaku jedhe ki lho. Walah dhisik lek no sampean ning marekne lek adus lho. Aku wis mari oleh ku adus. Aku mlebu lek no. Ya iya no. Dulu berarti Bardolo rene tenan ya. Kamu wis wangi ya. Ambiku wis apik burung ya iki. Tarapekne sik lah. Apik kabar Ambiku. Ya apik. Terus endi pipono sing didandani? Ora enek. Darah gini-gini apa kok? Lah ngono
Aku diemongi bojoku jere sampean ning mahku terus kon benakne pipo rene. Iya, kan memang gara alasanku. Bina awakmu rene awakmu ku lho suara rene. Kini wis tak omongi to, Bu. Aku ki wis dibojo ki loro pisan. Lek mangga ngene sisi konangan sampean dhewe kena amo bojoku lho. Lah kan gini wis tak omongi to, Bar. Lah awakmu sing mara apa aku sing mara? Lah awakmu ra mara ya aku ta sing mara. Ning bojomu. Iya jane sampean ki genah apa ora sampean bijane. Ya genah. Terus mesti sampean ngene iki lho demi apa ngono lho. Ya demi ketemu awakmu. Anu lek no. Terus jere kabel-kabel mong. Jere nek urung selesai mengapane nek kene wis selesai to. Ya wis mari jane. Dile wis kabeh nek tak mulih aku. Ya coba lek langsung ke masak Bar. Jangan sik lho. Iya wong lek jeneng wong wedok masak kuwi, Pak. Lah yo ndang jajal masakanku sik lho. Mari sampean piye lho. Piye-piye lho. Anak tak mulih aku. Ojo. Wong diomongi aku ki wis bojo, lek ngene terus wis konangan lho. Wong aku wis apal karo Ya sampean. iya, pokoknya awakmu ora tak kongkoni sendiri dhewe aku ora bakal marah omahmu, tapi awakmu tanggal mulai aku ya iso ae marah omahmu. Iya, ajak banget ning anu kene ruang tamu kene bingung aku ning kene. Jane piye to berdol iki? Ngono jere jiwane bajul, tapi mbasan enek ngene iki. Kok ora wani jane bajul tenan apa ora to? Jeneng wong lanang iki. Ngono iki piye jane bulan. Pun dene wong lanang liyane mau piye dijane. Aku tidak ada uang sih. Bulan. Nyapa Bar kok menengahi? Dia terus kau nyapo neng kene, jadi kau dandani pipo amoh neng kamar mandi, yurene pipo sing amoh. Mari kuwi jadi gendane kabul urung beres urusannya ternyata wis beres. Kan ya pancen wes, selama nyapu randang rene kene wis tak omongi to. Ah mana no, beh, Piye? tak mulai. Dia nyapu lho balik ndang mangan sik lho. Kapan-kapan ya lu bu, tak ngomongin, boleh sampai masyarakat sampai roh biasa mungkin. Ora ro wis tau aku yo nyapu lho. Wong dhewe klira nyapu. Iya, anggapannya awake dhewe penyapu, tapi jenenge wong ki sing seneng karo sing ora panggah sing ora ku jenenge awake dhewe terus nyapa-nyapa ngomong. Yo nyapu yo ben lho. Beh, iki kan sampeyan. Mari sampean ki urung roh aku lho, kek. Sampeyan urung dibojo. Iya, aku bingung kalian. Nyapu tuh bingung ya, rasa bingung. Aku tak mulai ya. Nyapu tuh kok kesusu. Lengko lek kesusu ada dengan bojomu lha aku wis ya lek anu pahlawan piye jajal. Wes aku terkenal pinter lah bojoku ngertine aku ki wong cekatan wong pinter kok gelis dandani ngono. Ya sing suwe lho wong bojomu ya ngertine dandani pipo kowe. Wis tobar aman. Mungkin iki lho lurahe aku. Pokoke awakmu sering rene, lek gak sering rene aku sing omahmu. Iya lah no, sembarang aku wis manut aku wis tak pamit jalan tak. Iya sesuk tak rene. Engko sore sesuk tak rene ya. Tak mulih diri tenan.
Apa tuh bapak susu ki? Wis to, jaremu kan sering rene aku dhisik tak mulai. Ngene, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gitu jane berdua lagi. Dene kok ora betah men ning kene suwi-suwi. Aduh. Terus iki mau apa nenek Nyil? Aduh. Wis to menengo ae. Kok nek obat yo renek sudane. Kok jadi uruk lu Jil. Urung apa sambate yo kaya ngono kok. Engko lek ra diakal ngene engko mek ngalem ae. Repoti aku. Aduh. Ulah no tabuh ora mari malah niki mau apane to Nyil. To sing meneng kowe. Aduh. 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 Ah, Iya. mingkem sih ya. Iya. Mingkem sih. Iya. Aduh. Aduh. Tolong. Tenang lho, Rin. Tolong. Aduh. Ngalem ae. Aku apa nih Jil. Ora kuat aku. Ya. Piye, Rin? Yo Nyil, mari tenan. Jale ndelok.